gendonge tak oyahe Werkudara piye sing digendong ki aku jare kowe iki Canek bento iki mau mengupama Werkudara iki saiki dilangke sing gendong aku oh iya oyahe mangkat yo bubradegan Sencaki Werkudara nyaki Antasena Werkudara Antasena Gatot Kaca Werkudara Antar Jawa Waduh Sencaki Werkudara Gatot Kaca Werkudara Werkudara Antar Jawa Sencaki Gatot Kaca dadi siji Werkudara Gondok bleguduk selalu gembol sumorante. Ayo, kowe arep ngopo Sencaki? Aja malang krek nang ngarepe Begawan Dara apa mbok kira kowe iki wong digdaya dhewe sak donya. Nyatane kowe bareng karo aku nggawa Kyai Cundamane kowe mlayu sifat kuping. Ning saiki lah kok dadi kendel temen kowe wani menthuk karo Begawan Dara sing nggawa Cundamane. Ayo. Kowe iso kuat nadai Kyai Cundamane. Kowe kuat nadai pusakaku. Oh, aku meguru karo kowe 100 taun. Moro kake tibakno ora minggat karo aku kene marganing pati lho nanti pusakaku iki mau ya Antasena saja terus le Sencaki aja edan. Wah. Durna bapakku. Sencaki. Dudu Sencaki. Apa kowe? Aku Werkudara anakmu. Aku Werkudara. Majakku. Ora ono kowe aku mati tenan Werkudara. Kapake kowe. Werna-werna. Ditendang di atas, dibanteng. Digajol. Sencaki pancen setan. Ora ngormati karo aku. Ora ngormati lek dadi pendhita. Telat, kowe teko telat. Jaluk ngapura. Ora ana ngapura kanggo kowe. Kejaba kowe iso ngaturake batange Sencaki nang ngarepe Begawan Dana. Wah, bungke. Sayuk rukun sak kancane. Modar kowe. Sencaki kowe iki playumu sepira? Werkudara nggunakake aji Bandung Bandawasa. Wungkal bener pangantep-antep. Candak karo Werkudara. Sabetke ngebuk modar kowe. Wis ora ana sing ganggu gawe karo Begawan Durna. Uripke Durna aman sejahtera. Ora ana sing mari njotosi karo Begawan Durna. Oh, padake aku to iso to kalahke. Padake ora ana sing berani karo Begawan Durna. Sambat to kowe saiki. Ngopo ya, Mbah? Ora wong tuwa kok nangis. Nangis.
Mergane arep tak cucuki. Ora yo, Mbah, aku ki putu sing bekti. Syukur nek ora. Nek ketoke kok hoo. Bapak mau nendi? Ngoyak makmu cilik Setyaki. Lho, kok doyak ngopo? Mergo Setyaki ngajar karo aku. Anane wong tuwa diajar. Anane wong tuwa diajar. Ora seru-seru le omong. Wis tratapan aku. Anane wong tuwa diajar. Ya mergo aku nggawa cundha manik arep mateni Setyaki. Terus bapak ngoyak mak cilik. Sing kakon. Aku Tok kon ngopo? Setyaki kudu mati. Pokok ngono ki wong tuwa. Aku tak takon ngono ki wong tuwa apa kudu? Wong tuwa. Wong tuwa kok cangkeme elek. Sesuk tak londrene. Antasena. Antasena. Nek nganti Mak Jrik Setyaki mati, mergo bapak Mak Jrik Setyaki mati sing ora trima Wandrawati. Wandrawati geger karo bapak. Tegese kowe wong tuwa sing seneng gawe urup-urup perkara, wong gerang sing seneng gawe perkarane negara Ngamarta. Apik wong ngono kuwi. Elek. Elek. Wajibe wong elek Dijabke. dijab karo sapa? Kewan apa? Nah, ora ngono kuwi Antasena. Aku wis tau. Ora pas. Tak jitet-jitet ya ora. Aku jaluk ngapura Antasena, tangane arep ngapa? Tangane arep ngapa Antasena? Tangane wegah aku nek carane kaya ngono. Waduh, Werkudara, Werkudara, anakku iki Werkudara. Waduh, Werkudara. Setan. Wah. Ambles bumi. Durna bapakku eneng apa? Durna bapakku eneng apa? Ayo tangi. Werkudara. Anakmu Werkudara. Sopo? Antasena. Anakmu Antasena ngajar aku sapen-apenake Werkudara. Wah. Kowe ngoyak Setyaki, Antasena duduk di belakangku. Iya. Bareng aku balik mripate mencereng. Ketoke ya arep halus apik kene suwe-suwe saya kasar terus aku saya diajar. Waduh. Antep Antasena tangane mbangane Setyaki Werkudara. Terus piye? Antasena doyak. Wong ya ambles bumi. Ora iso ya. Ora iso. Menungso ora tatanan sapenake dhewe ora. Wah, ngopo? Mbok ana sing nyocok cangkemku ya. Mula kowe Antasena nek ketemu kudu diajar. Aku ora trimo Antasena kok wani ngajar mbahne iki anggepe apa? Aduh. Antasena kudu tak cekel. Yo. Nek ora nganti tak cekel, aduh. Oh, lagi apa? Anakmu tekan jero nggawa guthek. Nggugu karepe dhewe iki nek ora tak cekel, cuman wae iki ora. Dijak anggar. Wah. Gatot wonten timbalan. Mrene inggih ngestaken dawuh. Ya anakku kok dudu putra panjenengan Rama Kyai. Durna bapakku
Joko ngestaken dawuh. Aku tak ngoyak Setyaki ngestaken dawuh. Iki serius ora iki? Aku kok semelang to ya. Engko Werkudara lunga kowe bres. Mboten yak. Kula menika mboten badhe wantun kalian Rama Kyai. Menapa dipun dawuhaken tentu kula sendikani. Yakin? Yakin. Sumpah? Nggih, sumpah. Sumpah kowe? Nggih, kula sumpah ngertanipun Kanjeng Hyang Durna. Ya wis, nek pancen aku percaya. Nggih. Werkudara? Nggih. Senyak itu ya? Yo. Aku mau dituku Gatotkaca. Yo. Gatotkaca kowe nunggu aku ya? Nggih. Engko nek infus entek ditambahi ya? Nggih. Ngestaken dawuh. Tunggunen Gatotkaca Setyaki lak golekane. Gatotkaca. Wonten dawuh ya. Kowe murid sing pancing teneng karo putu sing pancing bekti karo wong tuwa. Nggih. Aja wisan-wisan wani ngantemi karo wong tuwa mergo kuwi neraka papane. Nggih. Nek kowe wani nyenggol karo mbahmu sing menehi ilmu karo bapakmu, nek nganti aku wani nganti to senggol, wah, kowe matine ora entuk dalan. Nggih. Mun aja wani karo wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wajibe dilindungi kaya hutan. Nggih. Ngestaken dawuh Paduka Hyang. Tenan ya, Nger. Najan sing goleki aku kuwi adimu kakangmu ning kudu tok elekke. Nek ora tok elekke, wajib tok waneni. Sedika ngestaken dawuh. Antarja iki. Nggih, Kanjeng Hyang. Arep apa kowe? Dipun dawuhi dening Dimas Antasena. Kanjeng Rama ngoyak Paman Setyaki amarga saking Paduka Kanjeng Hyang. Heeh. Yo ora apa? Ora trima. Mesinipun kula mboten badhe trima, Kamas. Nyuwun pamunten. Sawun kados mekaten Dimas. Hyang Durna iki pakartine ala. Nek ora diajar ndak tuman, menawi Kamas badhe miloro dhateng Hyang Prambantuna. Kula inggih mboten trima. Lho, yen ngono siadinge wangi karo Hyang Durna, mesinipun kemawon kula badhe ngayomi jer menika tiyang sepuh. Yen ngono apa kelakon pas dulurane antaraning Antarja karo Gatotkaca pisah merga Begawan Durna. Yen pancen Kang Mas Antarja badhe miloro dhateng Hyang Durna, kula ingkang boten nrimaken rasah basa-basanan. Ketok gedhoamu. Ketoke lair kowe ning Ngamarta ning batin kowe ngewangi mungsuh, batin ngewangi wong Kurawa. Pancen kula ajangi. Saiki arep ngopo? Aku manut karo Raden Antarja. Lho iblis. Yen ngono wis pancen wani karo pun Kakang sing dawedeni apamu. Ayo jajalan Antarja, jajalan Gatotkaca. Kene marganing patimu, kene marganing patimu. Gatotkaca ki ya tenanan arek labuhi karo aku. Nyenyang. Kula badhe labuh nang nyenyang. Antarja teka ya mripate abang tenan. Gatotkaca pisah sedulurane. Aku ngewangi Paman Setyaki, kowe ngewangi Bawadana. Iki mergane manehmu. Iki aku wis mempeng banget modiar. Anak Werkudara do gelut. Aku sing nggo sasaran kok mestakaku. Dieng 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 dieng. Maune iki lomba. Maune iki ming mak des des des. Bareng arep rampung kok des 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 des. Oh, apa-apa ki nek rampung kok cepet. Jeng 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 dedeng tandeng tuso.
Werkudara. Werkudara. Ngopo? Mengke-mengke ngapa kowe? Goleki Senjaki. Ketemu ora? Ora. Kowe tak kandhani. Wah, ngopo? Anakmu gak kanca karo Antarja, nutuki mestakaku. Wah, apa iya? Gader kanca mau tok kon nunggu aku ki jemono ngapusi. Kakane teko ki tantangan kae. Karo kanca nunggu kene iki, Antarja nunggu kene iki. Iki Antarja, iki kanca. Iya. Tak goleke watu sik. Iya. Iki nggo kronologi kejadian. Iki aku. Iya. Iki aku. Iya. Aku meneng wae nang kene iki. Karo kanca karo Antarja tok tantangan. Pisah sedulurane. Iki merkane patemu, Kakang Antarja dicoba mungsuh aku. Ayo, legane atiku. Tung dlang tak. Kowe karo kancaku Antarja, do nuthuk gede-geden. Cleng. Sing ditutuk watu. Aku. Iki aku. Tak tulisane. Yo. Begawan Durna. Yo. Wah, kok watu. Ming upama. Jleng. Aku nglekar. Yo. Do omong-omongan. Kalau saiki anakmu ning angkringan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kalau. Gelase dicangting. Wah, aparanane. Kose. Aku nek tak tinggal aku meninggal. Meninggal piye? Mati. Yo. Mergo aku diajar. Lah terus Aku digendong. Kowe ngoyak Senjaki ngoyak karo kanca ngoyak Antarja aku digendong. Aku selalu ikut denganmu. yo. Aku mesti melu karo kowe, ora ono sing wani ngantemi aku. Yo. Tak gendonge. Tak oyahe. Werkudara. Piye? Sing digendong ki aku. Jare kowe iki. Hi. Jane bento. Iki mau meng upama Werkudara. Iki saiki dilangke. Sing gendong aku. Oh iya. Oyake. Mangkat. Yo. Ojo kuwatir. Tak oyake. Nah, sing buater. Senjaki cekel, garu kaca cekel, Antarja cekel. Ora ana sing cicil mbah iki. Werkudara. Piye? Ora banter-banter. Kebanteran cangkemku melambe-lambe. Kena angin. Calonke. Iki sing kebanteran Werkudara. Alon sithik nek. Liar kecekel sok kapan nek ngene iki. Wah, lambene keder yo ben. Sing baku kecekel. Cekel, Senjaki karo gar kanca karo Antarja. Yo. Piye? Tak kira ki nek wis aman. Polisi kena mukmen. Mukmen. Kowe mlaku rono, Antasena mlayu banter banget ngantemi cengelku. Kowe balik mlayu rono, Senjaki ngantemi cengelku. Terus piye? Aku kesel. Aku digendong ning aku lak madhep memburi. Wah. Aku ora biasa. Engko tak ajari kowe mesti iso. Iki kowe kene. Nah. Aku
kok tak weruh pemandangan. Dadi nek kono ana sing ngoyak karo aku iso ngandani karo kowe. Antarja ngono ya. Yo. Men aku karo kanca ngoyak aku tak muni karo kanca. Yo. Wis gitu ya. Yo. Sing banter. Yo. Barkudara. Piye? Kadut tekan dhuwur. Tuh ya, karo. Yo. Barkudara. Piye? Antarja mlayu banter banget saka mburi. Barkudara, antarja mlayu banter banget saka mburi Barkudara. Telat Barkudara. Wah, Telat. Aku nek mburi antarja ki terus balik. Ora mlayu sak banter-bantere kok. Doyak antarja. Doyak terus. yo. Barkudara. Opo? Nyaki Barkudara. Opo? Nyaki. Sopo? Nyaki. Telat Barkudara. Ora cetha. Wah, tak kira nek njaluk kuwaci. Sencaki Barkudara. Oh, doyak. Antarja Barkudara. Sencaki Barkudara. Antasena Barkudara. Bubradegan. Sencaki Barkudara. Antasena Barkudara. Gatot Barkudara. Antarja waduh Sencaki Barkudara. Gatot kaca Barkudara. Antarja Sencaki Gatot kaca dadi siji Barkudara. Jarwo men. Assalamu. Tobat abitke. Wah, luweh. Piye, Pak? Golek es teh. Pripun Kakang Drona? Tangi. Jam pira? Lho. Sekolah mboten. Seragame teles. Kandhane ngayal ra. Pripun kok awake kok dadi remuk kaya ngoten. Aja diajar karo anak-anak menika. Lah terus pripun? Sowan sanipun Iwang Pikulun Pot. Sinten dewase? Betari Durga. Kula mboten lega nek ora arek uripe wong-wong